Ayo siap. Wah, gua aku tenang yuk. Foto di sana. SLR nih. Main kayak ini loh. Ayo lanjut. Aku harus video juga ini. Mantep banget pemandangan deh yo. Bandara nih paling mau ngalah siap tutur salah parkir. Apa Jess? Astaga. Ini kono kuwi ini. Oke, kita sekarang melewati jalan Gerakal. Ya, sebentar lagi lautnya sampai. Jalan gunung ya.
atas belum pulang. Alhamdulillah listrik wis mlebu ya. Heeh ya. Iki. Lah urung ora prawo terpencil tenan iki. Iya. Ini pertama ini kan dulu, Roy. Hah? Pertama ini. Nah, ini kan air terjun ini. Lautnya nggak nganu yo, dhuwur gunung, hah? Dhuwur gunung. Aku belut nguyu jane. Ini kok tipu, hit, harga irit, tenggorokan sakit. Dian nananan lagi. Wah, kena balikin nanjak-nanjak ini yo. Wah, kaya paling mepet darah kono kaya paling. Iya.
lali ini piye iki dhewe yo. Ngene iki. Masine pun. Aduh. Paring ini dialiri banyu asin apa dadi? Dadi. Hah? Jalan apa balong iki? Mode mbok lewat ndi yo? Wis mbok. Dur-dur pokone. Balik aja sih nanjak-nanjak terus sih. Ngong-ngong jelas kayak gini lo. Ngaput nggak ini? Hebat nih ini angkai beli malam beli. Tawar. Ini lo ya. Wah, iki. Wah, iki pas. Ngimu sapi ya, Jan. Ger. Kayak ini Indo Sundo lah, emang males ya. Kampung mana perlu? Thank you.
iku. Ya iya lah. Yo kan cekku wis ngerti daerah e, ku garing golek omahe wae lho. Iku cekku wis ngerti daerah e. Garing golek omahe wae. Wah, iki Jess. Iki baru cewek Jess. Foto ya, Dek? Iya, iya, iya. Kamu oh, malah gaya-gaya kan utang. Jan. Ayo untuk jamah wong ngene. Yo. Beneran pampir apa ya? Iya paling dan nggak mau ada amat aja kayak kan Malaysia ya baca ngono kayak mau jepang bayi aduh wah ini bahaya gini gini kayak baik sih. Adventure tenan iki. Adventure. Oh, seru bleh. Seru wis ikuti wae. Anu seru. Dipeloni wae. Seru dipeloni wae. Kulo. Wanet seru kok malah dipeloni kok. Wanet seru dipeloni wae. Anjir. Awak mau seru bleh, melu wae lho. Lah gedang kadu. Juru kok kepiye? Westa. Iki serius ta? Serius iki? Edan. Edan. Wes lek kakek lek bener wae iki. Wes awas ben kuwi wae bener wae talane kene iki.
jenengane? Iki salah jalur iki kan bocah iki. Tadi blas. Sing bener iki kudu salah jalur. Dis. Dalane bener ora? Hah? Dalane bener ora? Yo dalane mengkene. Gemblong lah iki. Pit loh. Yo, panggul. Panggul wae, yok. Aku sih ngoyo dipoto. Goblok ke lo. Iki pit lo. Panggul wae. Tutupe mbok buka urung kok. Hah? Oh iya. Lalen. Padang ngoyo lah. Aku kok polos. Ayo kita menyeberang. Ya nane. Woo. Woi, pasti kita balik. Yo. Pasti kita berdua yang ada tas. Sing tenan ta jalane jan kok gari udu. Apa itu video apa? Oh. Langsung apa piye? Video wae. Karena langsung apa ora sinyal kan. Enggak eneng lah iki video wae. Masih terlukir nama. Hello.